Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal yaum yauman mubarakal lil muslimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Pak Nurul beserta keluarga ingkang kula hormati, saudara-saudaraku senasib seperjuangan pengurus SPSI Mas Pion 1 beserta keluarga, mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula lan panjenengan tasik dipun paringi hidayah maunah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga siang menika saged hadir wonten acara halal bihalal. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir sehat jasmani nggih sehat rohani. Allahumma rezekine barokah, umure barokah, putra putrinipun soleh lan solihah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir saged ziarah Mekah Madinah. Supados cepet kula panjenengan saged haji maupun umroh, saged ziarah dateng makam Rasulullah. Siang menika monggo sareng-sareng kita uluk salam dateng Rasulullah. Saged? Wali sewa ketok pokoknya. Sareng-sareng ya. Pokoknya sing suarane banter, mugo-mugo utangnya cepet nang lunas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis solihin. Assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu ala
alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin ingkang kula hormati, halal bihalal niku saling menghalalkan, saling memaafkan. Di kula njenengan nak duwe salah, siang niki kudu podo-podo menghalalkan. Gada salah napa mboten, Pak? Sing akeh salah iku ibu napa bapak? Ibu napa bapak? Sing biasane nyeneni iku wong lanang utawa wong wedok? Ketoke sing muni banter iku pengalaman diseneni bojone. Ayo. Ayo wong wedok wis kudu nyeneni sing lanang. Wong wis apik-apik kaya Nadib kudu diseneni sesan. Dalam hidup ini minimal ada tiga penyebab putusnya persaudaraan. Jadi nak telu iki dilakoni, persaudaraan ini akan menjadi putus. Satu, gosip. Gosip niku napa? Digosok malah sip. Nak istilah agamane gibah. Nah istilah wage rasan. Zaman akhir niki aneh. Wong lanang senengane rasan. Sing wedok malah nemen. Rasan niku definisine ngomongo eleke wong meskipun itu benar. Kadang lek enten aku iku gak ngrasani, Mbak. Ngomong apa ana ya wis ngono iku jenenge pahami iku mbuling. Meskipun iku bener, iku jenenge rasan. Nak salah itu tidak hanya gibah tapi berubah menjadi fitnah. Lah urip niki nak seneng rasan akan menyebabkan putusnya tali persaudaraan. Sebab sing dirasani iku nak krungu mesti muring. Wong nek wis muring iku mbare medhot seduluran. Mangkane pengumuman sing seneng rasan, mari halal bihalal niki stop dilereni. Insyaallah nggih. Insyaallah iki wong Jawa ta wong Arab iku. Yang kedua, yang menyebabkan putusnya tali persaudaraan itu karena kedengkian atau kebencian. Tiang niku Bapak Ibu, nak wis kadung benci ambek wong, jangankan main judi, ngaji lho sik kliru. Nggih ya. Allah iku ngaji bantere pengen disangoni. Lho ngaji lho kliru. Iku ketoke sregep ning masjid supaya dilem de ahli masjid. Orang itu kalau sudah benci sama orang, tidak ada satupun kebaikannya yang berada di mata dan di hatinya. Ono is kliru terus sebab atine benci, atine dengki. Makanya di halal bihalal ini kebencian dan kedengkian harus kita hilangkan menjadi halal bihalal, saling memaafkan, saling menghalalkan, saling mengasihi, saling menyayangi bojone dewe. Sebab saya kiki wake nyayangi tapi bojone tonggo enten wonten tiange mboten dugi. Hahaha.
Ar-Rahimuna Yarhamuhumur Rahman. Irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama. Niki terus Kanjeng Nabi ngoten. Orang-orang yang penyayang akan disayangi oleh Allah yang Maha Penyayang. Maka sayangilah yang ada di bumi, niscaya yang di langit akan menyayangi. Pokoke wong seneng ambek wong, wong seneng ambek makhluke Gusti Allah yang lain, maka malaikat akan menyayangi kita. Wa sallallahu Muhammad. Sing nomor tiga, sing menyebabkan putusnya tali persaudaraan itu karena kesombongan. Tiang niku nas kadung duwe sifat sombong, putus tali persaudaraan. Sombong itu menurut Rasulullah cirinya hanya ada dua, al-kibru batarul haq wa ghamdun nas. Tiang niku darani sombong, yang pertama menolak kebenaran. Nolak kebenaran niku contohnya ngeten. Alah poso, bujui Gusti niku poso iku. Wong Arab lu akeh sing gak poso. Niku tohir biasane ngono. Iku jenenge wong sombong. Padahal puasa ini perintah Gusti Allah. Menolak kebenaran. Ala opo salat jengkang jengking pancet ya ora duwe dhuwit ayo. Nek gak nyambut gawe ya ora duwe dhuwit. Iku jenenge wong sombong. Salat ki gak golek dhuwit, Cak. Jadi menolak kebenaran itu orang sombong. Yang kedua, wahom tenas, meremehkan orang lain. Sering saya katakan, ciri ini meremehkan orang lain iku nek gak ono aku. Wis acara iki nek gak ono aku, temen gak dadi gak dadi. Wis abot nek gak ono aku. Gustin channel iku nek gak ono aku, gak mlaku. Jagar ono adib, Mas. Gak dadi, abot. Pokoknya ono gak ono aku ngene iku wis biasane cirine orang sombong. Kenapa? Karena berarti meremehkan orang lain. Yang menyebabkan meremehkan orang lain itu biasanya ya tengerane cuman dua. Pertama biasanya karena jabatan. Biyen iku saya dadi RT Bapak Ibu. Iku nyopo ana mbek tangga. Munggah dadi RW nyopone wis arang-arang. Munggah dadi kepala desa gak disopo, gak gelem nyopo. Enten ngoten niku. Wong sampeyan kaya kepala desa kok. Biyen dadi ketua divisi sik nyopo, bareng dadi ketua PUK malah nyopoan. Jadi jabatan itu kadang membuat kita menjadi orang yang sombong. Makanya hati-hati ketika menjabat. Orang itu kalau di atas harus bisa mengayomi yang di bawah. Orang itu tatkala di bawah, ya tahu diri bahwa dirinya di bawah. Saya kiko ono, dikandani ketuanya malah ngandani. Ono ngaturkum. Ali. Lewat ikan dani lo malah ngandani. Ini sanduri awak dewi wis gak ono ning Mas Pian iki sehan. Jabatan itu biasanya melahirkan kesombongan. Yang kedua yang bisa melahirkan kesombongan itu karena harta benda. Pian saya duwe sepeda motor. Ya nyopoan ambek koncone, bareng di mobil wis arang-arang nyopone. Apa maneh omahe wis anyar tambah sombonge. Gak gelem turu omah, turune hotel terus. Adi PLO, pasukan lali omah sebab duwee akeh. Mangkane ibu-ibu bapake diperiksa iku duwe aja akeh. Dadi PLO, pasukan lali omah. Ana sing gawene mriksa dompete bojone. Enten. Bojone sapa iku?
Ya gak oleh sebuah-buah dompet kok diperiksa ini ya. Nak butuh ya jaluk. Wa sallallahu Muhammad. Dari yang menyebabkan putusnya tali silaturahim itulah maka di hari ini kita saling menghalalkan, kita saling memaafkan. Dengan saling menghalalkan dan memaafkan, mudah-mudahan kita minal aidin wal faizin, kembali menjadi manusia yang bersih, suci, sekaligus manusia yang mendapatkan kemenangan dan keberuntungan. Kayak kemarin ada apa ini cerdas cermat, apa maknanya minal aidin wal faizin? Ternyata jawabannya mohon maaf lahir dan batin. Sampean nggih ngoten kito ayo. Hari ini mudah-mudahan setelah halal bihalal ini kita menjadi orang yang baik semua. Allahumma amin. Sing lanang apik, sing wedok yo apik, anake yo api, sebab tiang bahagia niku terus Kanjeng Nabi syaratnya ada empat. Arbaun min sa'adatil mar'i. Ada empat perkara yang menyebabkan hidup orang itu bahagia. Nomor setunggal, punya istri yang solihah. Antakuna zaujatuhu sholihatan. Wong lanange pokoke ndek bojo sing sholihah niku mesti uripe seneng. Di antara ciri istri sholihah niku ibu-ibu, nak bapake mulai kerja disawang nyenengno. Bojone sampean ya wis ngono, Dip. Pokoke nek disawang nyenengno terus. Oga kok lagi mulai kerja pak, banyune wis entek cepet nang jupu, kora-korane cepet nang dikorai, wis ngono wis ngongkon ae. Ono sing model ngoten niku. Ketok itu yang ngene dugi niki. Kene iki mulai kerja, Bu. Mbok ya disambut di gawe note hangat, ditakoni sing apik. Kok kon korah-korah ae. Bayarannya kurang ya kok ditindolimi. Jadi ciri istri solehah itu nak disawang nyeneng no. Nah diantara ciri suami solehah nak dijalui ibu jo cepet nang dikei. Langgutan gak ya? Sama nak loman ya bojone ya? Loman bayaran piro itu nak no bojone kabeh. Temenan wong dinak no kabeh saya kurang ya. Pamane firman niku. Sambate minus gus minus gus. Lega kira ki sing ngrasakno ya awakmu tok. Paso natif ya minus mana. Ati cirine wong lanang sing apik iku nek dijaluki cepet nang dikei. Aja kok loman ambek bojone tangga, ambek bojone dhewe gak loman. Enten antakuna zaujatuhu sholihatan. Dadi wong itu mesti seneng nak duwe istri sing sholihah. Yang nomor dua, wa auladuhu abroro, duwe anak sing apik-apik. Masa bojone apik, sing lanang apik, anake mboweling sumpek. Temenan iki. Alhamdulillah putune Mbak Apas iki wis gak mbeling. Biasane ngluwet. Wis safian iki. Dadi nek wis anake wis apik kaya ngene iki, wong tuwa insyaallah seneng, ayem, tentrem. Ibu ewapi ngaji bareng anak ayah karaokean neng kafe terus. Enten ngoten niku. Mboten enten nggih. Alhamdulillah. Sing nomor tiga, sing barai urip niku iso ayem
iso seneng niku wa khulato uhus sholihin. Koncone lho wong sing api-api. Kumpulane wong sing soleh, makanya nak dijak ziarah berangkat. Kumpulan tahlil berangkat, jak istighosah berangkat. Alhamdulillah. Makanya Joko ini ngger tahlilan mesti dipoto gawe laporan bojone. Alhamdulillah. Ya pancen sing penting teko temen. Ojo sampe dipoto terus menghilang. Ngono ki ya ono, wonge teko ketok. Hari nak kumpulane wong sing api-api, insya Allah uripe seneng. Pengumuman maso sampean ku koncone akeh ya, nak kanca main kabeh, insya Allah gak patek seneng, sebab persaudaraan dengan di meja perjuduan itu tidak mungkin tulus. Nak iso iki dipateni sampean karo koncone. Temenan. Sopo sing biasane main? Masa koncone akeh lho, tidak mungkin tulus persaudaraannya. Sing persaudaraan sing tulus niku ya jamaah tahlil, jamaah istighosah, jamaah ziarah, jamaah ning masjid. Insya Allah nak kumpulane tiang-tiang ngoten niku, kalau ada kesulitan maka akan dibantu, minimal dibantu donga. Donga niku ya penting lho nggih. Sing nomor sekawan, urip niki mesti seneng kalau rezeki yang kita dapatkan tidak jauh dari tempat tinggal kita. Wa masyaallah ala Muhammad. Kerjoe Mas Pion omahe sawet ratap. Insyaallah seneng sebab bendino iso mule. Kerjoe Mas Pion omahe Trenggalek kono. Bojone ning omah pisan. Iki nak bengi ya ngitung cendhela kira-kira. Abot senenge iku abot. Ya iso seneng tapi kok ndak abot. Ana sing model ngene iku ya. Ah iya. Wis ning kene umbah-umbah dhewe. Napa? Masak dhewe, kerja dhewe, ATM lho dicekel bojone. Ana ngene iku. Dek sorone le uripmu iku. Ya Allah. Tak duduk wonge malah repot ibu bu YouTube ibu salah. Hadirin yang kula hormati, jadi kalau rezeki kita tidak jauh dari tempat tinggal kita, insya Allah itu akan menjadikan hidup kita bahagia. Makanya mbok menawa ana tanggane sampean sing lanang ning luar negeri, sing wedok ning Sidoarjo, kok ketoke happy terus. Niku perlu dicurigai. Ya temen. Lah bojone ning Malaysia, sing wedok ning Sidoarjo kok bendina seneng ae. Iki jangan-jangan ya jangan-jangan ngono. Jadi secara teorinya Rasulullah bahwa orang itu akan merasakan hidup bahagia tatkala rezekinya tidak jauh dari tempat tinggalnya. Wa masyaallah Muhammad. Yang paling akhir, di dalam kesempatan yang mubarokah ini, saya selaku pribadi maupun selaku ketua PUK mengucapkan takobbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Monggo kita sareng-sareng donga biniati kabul al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا الله
ampuni seluruh dosa-dosa kami. Ampuni seluruh dosa kedua orang tua kami. Ampuni seluruh dosa guru-guru kami. Ampuni seluruh dosa orang-orang yang pernah membantu hidup kami. Ampuni seluruh dosa saudara-saudara kami, muslimin muslimat, mukminin wal mukminat, baik mereka yang masih ada maupun mereka yang telah meninggal dunia, ya Allah. Allahumma taqabbal minna sholatana wasiyamana waqiyamana waqiraatina waruku'ana wasujudana waku'udana watasudana watahlilana watakbirana watakhusu'ana watadru'ana walatadrib biha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, terimalah seluruh amal ibadah kami di bulan Ramadan kemarin. Terimalah puasa kami. Terimalah rukuk dan sujud kami. Terimalah bacaan Quran kami. Terimalah tahajud kami. Terimalah seluruh amal yang pernah kami kerjakan di bulan Ramadan itu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz yang ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Akhirul kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.